Patra. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duh, anakku sing ndak tresnani, anakku sing setinik-tinik, duh anakku bocah ayu limbuk. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu aku? Nganggo leren sakwetara ya nok, ngono ya mak. Ngaturake apa ta wigatine aku karo kowe sowan tinimbalan ngono. Nanging luwih dhisik ayo anakku limbuk ndak kanthi bebarengan ngegungake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa ngono ya mak. Ingkang wis malimbarake keberkahan lan kenikmatan. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga aku karo limbuk bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara pahargyan bengi iki no. Oh ngono mak. Iya. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa mak? Iki ngene ya nok. Adicara bengi iki tidak lain dan tidak bukan ya kuwi puncak acara. Oh ya, puncak acara peringatan ya kuwi HUT proklamasi kamardikan RI Republik Indonesia
Ya kuwi kang wis yuswa 80 taun. Oh ngono, heeh. Kang kagelar dening para warga masyarakat Kecamatan Baron, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya ngestokake dawuh, heeh. Mula aku karo kowe anakku Limbuk wis sak trepe wis sak pase. Heeh. Lamun bengi iki awake dhewe ngaturake panuwun. Oh ngono. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk marang sapa wae. Kunjuk nuwun inggih menika pepunden kula pangarsaning giat. Iya. Bapak Camat, Nduk. Oh, Bapak Camat. Bapak Camat Kecamatan Baron. Asmane Bapak Gunawan Wibisana. Oh ngono. Sing mau sore wis kepareng babar pangandikan. Ngono ya, Mak. Uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak kunjuk dumateng seluruh panitia. Sing wis ikut andil sukses lumadining pahargyan wayangan bengi iki no. Oh ngono ya, Mak. Panitia sing wis nata-nata. Uga sakliyane wayangan wiwit mau sore wis kebak ana basar barang yen ora kleru. Pancen bener disumbutke disembadani kono. Ngono. Iya ngestokake dawuh. PHBN peringatan Hari Besar Nasional negarane awake dhewe, Negara Kesatuan Republik Indonesia kang wis mencapai umur ke-80 tahun. Ya pancen bener. Senadyan iki sasine wis September, nanging tidak mengurangi semangate para warga kang mapan ana ing ya kuwi Kecamatan Baron, wabil khusus para sutresna budaya, pecinta wayang kulit kang bengi iki kepareng mirsani tumplek-blek dadi sawiji no. Oh ngono ya, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah ya. Senadyan sasine September nanging tidak mengurangi rasa semangat para sutresna budaya. Oh ngono. Eling-eling nak piye? Eling-eling Indonesia wis mardika umur 80 tahun. Awake dhewe saiki wis ora perang mungsuh penjajah. Wis ora perang secara fisik, wis ora perang ngusir penjajah, ora no. Nanging tugase awake dhewe selaku menjadi generasi penerus hanya mengisi kemerdekaan tentunya dengan hal-hal yang positif. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh aja nganti no. Aja nganti perjuangane para pahlawan-pahlawan kusuma bangsa biyen sing wis merdikake negara iki. Iya. Ibarate toh bondo jiwa raga nyawane diudhokke kanggo sang saka merah putih. Iya. Aja nganti perjuangane para pahlawan kusuma bangsa biyen anggone ngraih kemerdekaan negarane awake dhewe iki saiki ana ing jaman saiki dikotori oleh oknum-oknum sing kepengin ngogak-ngogak katentremane negarane awake dhewe, ngobak-ngobak banyu bening gawe rusuh ana ing negarane awake dhewe, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Oh ngono ya, Mak. Aja nganti dikotori ya kuwi kelawan oknum-oknum sing ora tanggung jawab. Ana negarane tambah umur otomatis ayo masyarakate tambah dewasa. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Awake dhewe selaku generasi penerus kudu tetep menjaga kondusivitas negarane awake dhewe. Iya ngestokake dawuh. Kaya wingi-wingi ana gegeran wis ben sing geger ben geger. Negarane awake dhewe wit Kediri, Madiun, Surabaya sing geger ben geger. Wabil khusus awake dhewe memulai diri sendiri. Dari diri sendiri. Ibda binafsih, memulai dari diri sendiri, dimulai saka masyarakat Nganjuk wabil khusus ingkang mapan ana ing Kecamatan Baron kudu tansah menjaga persatuan, menjaga kesatuan, guyub rukun, gotong royong warga masyarakat
Aja nganti rusak mung mergo oknum-oknum sing kurang tanggung jawab. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokke dawuh. Upamane demo kaya wingi-wingi ning jaban kutha, arep menyampaikan aspirasi monggo, ning aja ngurusaki wujude fasilitas umum. Oh ngono. Upamane fasilitas umum ana sing rusak, ya kuwi mbangune ya nganggo duwite awake dhewe. Oh ngono ya, Mak. Ora wurunga mbangune maneh dandanine meneh ya nganggo duwite rakyat. Oh ngono ya, Mak. Aku mung selaku seniman desa, dalang mung dadi penyambung lidah. Oh ngono ya, Mak. Nek DPR kae perwakilan rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat, nek awake dhewe DPR kuwi nak dalang perwakilan rakyat. Oh iya. Dadi sak bisa-bisa dalang zaman saiki kudu iso nentremke kahanan. Oh ngono. Nentremke kahanan ya ora nggur dalang apa wae. Sing dadi profesimu, entah kuwi tani, dadi guru, pejabat dan lain sebagainya. Kuwi kudu ikut andil dalam membangun bangsa. Carane piye? Ya kuwi anut profesine dhewe-dhewe. Nek dadi guru ya dadi guru sing apik, dadi tani-tani sing becik, seniman pejabat ya pejabat sing becik, pejabat sing jujur. Oh ngono ya, Mak. Ya alhamdulillah wa syukurillah, ngaturake panuwun berkah barokah kanggo warga masyarakat Kecamatan Baron. Biyung ndongake apa? Mah dongaku Mbah Nyumili kok, Nok. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara puncak PHBN peringatan Hari Besar Nasional ke-80 kang denadani warga masyarakat Kecamatan Baron, muga-muga warga masyarakat Kecamatan Baron sumrambahe marang kabeh masyarakat Nganjuk. Ya. Kecamatan Baron dadi kecamatan sing baldatun thayyibatun warupun gofur, gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan. Apa wae sing dadi idam-idaman kang sarta kepinginane para warga masyarakat ing Baron. Bisa sembodo ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki ingkang kaesti, gagah ingkang jinangkah. Amin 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 Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sasambahanku, ingkang tulung marang aku. Ora ana daya linaku, kajaba saking Allah kamana. Putri kenceleng seru ya.
Alhamdulillah kebak barokah negarane awake dhewe. Muga kaya mangkono, Nok. Iya, bedane agama, suku, ras kuwi wis selesai, Nok. Wis selesai. Wis kuwi selesai ana jaman pahlawan kusuma bangsa biyen. Oh ngono, aja nganti jaman saiki congkrah dredah munggahe panca bakah. Iya, mung perkara beda-bedaning suku, agama, ras lan sak panunggalane. Oh ngono, waton kuwi warga negara masyarakat Indonesia. Iya, kuwi kudu saling menghormati. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Tri rukun kudu tetep dicekel kenceng karo para warga masyarakat Kecamatan Baron. Oh ngono. Tri rukun. Satu rukun sesama umat beragama. Angka loro, siji rukun karo padha-padhaning agama, loro rukun karo antar agama beda agama, telu rukun karo penghayat kepercayaan. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu, kuwi kudu beda-bedaning agama kudu tetep dihormati. Ngono ya, Mak. Uga sedulur-sedulur kang ngrasuk kapercayan senadyanto ana negarane awake dhewe kapercayan mono durung disahkan secara negara, tapi cara pengibadahe, ngibadahi wong-wong kepercayaan juga dilindungi oleh negara kita, Negara Kesatuan Republik Indonesia melalui Undang-Undang Dasar. Oh ngono ya, Mak. Ya, kanca-kanca dulur-dulur sing ngrasuk kapercayaan kudu tetep dihormati. Ngilmu sejati, perjalanan, sabto dharma dan lain sebagainya kuwi kabeh dulur-dulur awake dhewe, tunggal bangsa, tunggal negara. Oh ngono ya, Mak. Ya, ngestokke dawuh. Bengi iki alhamdulillah sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu wis lumaku wayangan ana ing Kecamatan Baron. Sesuk bengi uga isih disambung. Sesuk bengi ning ndi? Sesuk bengi ning Sekaran lo ceret. Oh ngono. Ya, sesuk bengi ning Sekaran, ning Ude apa kok lali aku? Terus bintang tamune uga Mbak Elisa sesuk. Oh ngono. Kepara sesuk ana Mas Komet kelawan Mas Dodok. Oh ngono. Sesuk bengi isih disambung. Sesuk eneh ya disambung neh. Ning ndi? Ning Setren. Wo Rejoso. Iki lakone apik, Nok. Sing tanggal pira kuwi ning Setren? Tanggal 13 ya lakone apa? Banjaran Gondomono. Wah iya. Kira-kira wong Setrene njaluk lakon sing ndase dalange iso pecah. Iya. Ora apa-apa nek ngono ora sinau mengko. Ora buka buku nek ngono. Iya, ya ngestokke dawuh. Sowan komplit, Nak. Ya kuwi kanca-kanca kang kagabung Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip Ganung Kidul Kecamatan Nganjuk Kadipaten Nganjuk. Iya, klungsu-klungsu nderek udu para warga pamiyarsa kang mapan ana ing Kecamatan Baron. Awake dhewe isih ngrumangsani seniman isih junior, isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Isih akeh kudu sinau marang para-para pepunden senior dalang. Isih akeh banyak bothekan kang sarta vokabulere karo para-para bapak-bapak kang sarta senior-senior dalang. Oh ngono ya, Mak. Ning awake dhewe sak bisa-bisa ya menehi rasa sing beda. Wah iya ngestokake dawuh. Rasane enak apa ora enak kuwi gumantung ana ilate dhewe-dhewe, Nok. Iya ngestokke dawuh. Sing baku klungsu-klungsu nderek udu ya kuwi berkarya sak gaduking nalar sakadaring lampah ya, Mak. Kanthi dasar lan awewaton asor tan anggunggung diri ngalah orang ngalap menang kebak rasa pangapura. Wah iya ngestokke dawuh. Ya iki sadurunge ngaturke tetembangan ya kang sarta iki uga ana Mbak Yuelisa. Ning sadurunge ngaturke tetembangan kanggo pambuka. Oh ngono, salam mukadimah. Ya kuwi jumbuh kelawan kahanan
njumbuhke kelawan swasana lagu-lagu perjuangan. Wah ya, ya kuwi kanggo ngobarake jiwa nasionalisme, ya jiwa-jiwa patriotismene para warga masyarakat Kukuban Kecamatan Baron sumrambahe kang rawuh masyarakat Nganjuk ana ing adicara bengi iki ngono. Lagu-lagu perjuangan. Oh iya, dibawani luwih dhisik. Maka Mas Heru katuran anyalirani Mas. Oh iya, coba kaya ngapa? Maka Mas. Hanya rekara kinarya mengeti anyar karo kinarya mengeti. Lanjut. Tanggap warasa wiasana goro tanggap warsa wiyasa negara. Negarane Republik Indonesia. Republik Indonesia negarane awake dhewe. Sing sudah mencapai umur pira Mas? Wos walang dasa taun. Terus proklamasi mardika yakti. Proklamasi mardika yakti. Bapak proklamatore sinten Mas? Dening Soekarno Hatta pahlawan nunjul. Soekarno Hatta. Didukung kali sinten kemawon Mas Bapak Soekarno Hatta? Sinang kuyung prapejuang. Sumpahipun para pejuang Rila bondo rila donya Handerpati. terakhir jejer kusuma bangsa. diwiwiti lancaran 45 rong rambahan ya no. Karya besar ya kuwi cakepane yen ora kleru sing ngripta inggih menika Bung Karno, Presiden RI pertama. Sing aran semen ya kuwi dalang senior almarhum ya kuwi Kinarto Sabdo Semarang. Dua kolaborasi cendikiawan kebanggaan Indonesia. Lancaran 45 rong ramban dibablaske lagu-lagu perjuangan. Ya coba kaya ngapa buka saking tenor Mas. Ya Itulah satu
lagu-lagu perjuangan no. Ya. Wis katur ya. Wah ki lho no enek surat sak semene kae no. Wah ya. Dik diwaca siji dari kepala desa Kecamatan Baron kepala desa Baron saking warga dusun Nanggungan desa Baron gendingipun podang kuning Pak Dalang ingkang nyekar Mbak Elisa saking warga dusun pundi iki Lobeser enten to Lobeser Lobeser Timur Lobeser Barat Desa Baron gendingipun ninggal katresnan Mas Dalang saking warga dusun Wates Desa Baron gendingipun Gelang Alit Banyuwanginan ya saking warga dusun Padasan oh ya Desa Baron gendingipun Kembang Jagung ya saking warga dusun Baron Timur Desa Baron gendingipun Setya Tuhu wis jejer kene enak ya
Iya. Ya. Ya, iki Mbak Yuku Elisa kon jumeneng ya no. Ya nggo mecah sepining swasana prau layar no. Prau layar sak rambahan wae. Oh ya, nggo mecah sepining swasana. Oh ngono. Monggo Mbak Yuku Elisa jumeneng ngancani Keng Rayi. Wonten ing sasana budaya pepanggungan coba kaya ngapa prau layar. Hey. Matur syukur alhamdulillah saged kepanggih malih ketemu lagi dengan Mbak Yu kula Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ngaturaken syukur alhamdulillah alhamdulikur alhamdulillah seneng banget saged kepanggih Masda Akbar Syahalam. Wah, iso kucluk dadak lho iki kek aku. Lagi pisanan pe iso beker-beker ngaten, Pak. Ampun kok beker-beker apa iki? Matur saopo anane kok beker-beker. Maksudipun kula mboten kulino dengan apa ya? Intonasi bahasa panjenengan, Mbak Yu. Oh ya enggak biasa. Iki carane intonasinya amerga disesuaikan kondisi. Oh gitu ya? Yo, nek neng gon jembar, yo omongnya kudu sing ombo. Gitu, kalau misal ada tempat-tempat khusus, misalnya gon pegunungan ada kan antara rumah karo rumah, nonggonnya rodo ciut. Ciut. Yo aja gede-gede. Aja gede-gede. Aja ombo-ombo. Ya. Gede-gede ya. Oke, macane Yulimbo derek gulang tepang gladiwano. Derek tepang gladiwano. Ya, ge gulang tepang gladiwano. Condelok usia ya. Awak dhewe ki aja kok senior junior apa kepiye-kepiye ya. Oh, mboten nggih. Aku nggak suka lah kayak gitu ya. Oh, gitu. Tapi panjenengan kan secara umur lebih senior dari saya. Lelo mboten wonten salahe saya menghormati panjenengan. Ya aja no, kamu padune arep ngomong aku tua gitu kan? Mboten masih muda kok Masih muda loh aku. Maksudnya tuh awak dhewe ki setoro aja gitu. Stop. Ya. Anu dadi kula nganggep jenengan itu seperti seleting gitu ya, Mbak? Iya, anggap aja kayak gitu aja dianggap kacek piro gitu ya. Diangetin aja. Kalau nek awak dhewe tuku ning pasar itu diangetin aja. Diangetin. Tahu kan kayak gitu. Jadi pase aja gitu. Iya. Jangan ada jarak di antara kita enggak suka. Iya, nggih. Kula gini Mbak Elisa. Niki serius. Niki saya menerima laporan. Laporan apa? Dari duka nggih, teman panjenengan apa rekan panjenengan duka rumahnya daerah Solo atau Boyolali gitu. Pas kita pentas di Semarang. Oke. Di Bandungan. Yang banyak angin itu. Iya, yang dingin. Yang dingin itu aku. panjenengan itu cerita ke orang itu cerita ke saya. Oh gitu. Orang itu panjenengan jarene cerita ke orang itu gini. Apa? Mas Akbar itu anu loh, orangnya mbarai anu nyungkani. Jadi saya nggak bisa kurang los sama Mas Akbar gitu. Siapa itu tumbak cuk-cukan banget? Aku
nggak pernah aku sungkan-sungkan kayak gitu. Oh, nggak pernah. Sebenarnya aku tuh ya langsung ya, aku tuh orangnya sangat eye catching kalau ngelihat dalang ganteng. Apa telek kucing niku? Eye catching. Eye catching Jadi itu gampang menangkap sebuah sinyal-sinyal kegantengan. Ini jujur Li ya, ini kayak apa sih ngomong jujur aku. Soalnya dalang-dalang itu tuh emang kalau ngelihat dalang ya, ini sini di mata sinden ya sebagai Iya. cewek sinden gitu yang ya nggak jelek-jelek amat gitu kan. Walaupun kalau pakai daster ya tetap wagu gitu ya. Oh, iya. Tapi kalau kita tuh ngelihat sinden tuh dari samping. Jadi kalau dalang tuh kelihatan ganteng, itu dari samping. Oh. Kalau kelihatan hidungnya itu tuh agak mancung gitu, kecil gitu, kita langsung terpesona. Wah. Kayak gitu. Berarti tidak dipungkiri dari sore tadi Mbak Elisa ngematne hidung saya. Ya jelas lah, gitu loh. Itu tuh udah aku jujur aja itu. Aku emang ada beberapa dalang di Indonesia yang aku emang liatnya tuh dari face gitu langsung. Wah, aku tadi nggak akan sungkan, akan aku kejar kamu sampai kapanpun. Iya, Kalau iya kan, kayak gitu loh. Oh, ngene loh Mbak Elisa, gini loh. Apa? Kula ini panjenengan lem ganteng, panjenengan lem bagus. Ngaten iki nek pas teng panggung, pas wedaan, pas kesorot lampu, jenengan kudu nilikine kula pas bar tangi turu jam 6 isuk ngaten niku. Pajan wis ora karu-karuan, Mbak. Emang beda ya? Ya beda dong. Bedanya gimana? Ya kalau nggak make dalang kan itu kan panggah seperti orang biasa. Ya sama aja, aku kalau nggak pakai busana Jawa, cuman dasteran terus awul